Nanti ya Mas Alek ya di belakang. Nunut aku. Kerja ya Mas. Kerja dong. Wong wedok ora butuh ganteng. Butuhe duit. Duit. Butuhe duit ta, Dok? Duit. Temenan kuwi? Temenan. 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 Kanggo karo Bogor, aku pengen laporan karo aku. Pancene mung pengangguran durung ana penghasilan. Eso turu sore ngopi pengine dolan. Sementara durung kerja durung wani nyanding tresno. Wedine yen dipaitu marotua. WMSCC. Ora disepelekno wong wedok. Wong wedok cuma iso ndodok. Wong lanang iso luru pangan. Iso luru pangan, ngono lho. Kerja ya Mas Alek. Tumbas sekitir ogak murah lho. Sementara durung kerja,
Bebarengan tekane mati.